Bondolan Moso. Ayo. Bondolan Moso. Rewang-rewang ngono aku. Rewang-rewang ngono aku gawe candi. Sewu semengi dadi. Ayo. Sejatine mono iku durung gagap tenjang nanging kok wis ana keprungu jago padha pluru iki mesti pokal gawene si Jonggrang yo ning Bandung wis iso ngudaneni wujude candi cacah sewu Jonggrang wong ayu prene wong ayu Jonggrang piye Bandung Bandawasa sliramu pirsa coba waspada candi cacah sewu sewengi wis dadi iya heeh tak hitung Jonggrang sing sisih kono 600 Bandung sing sisih kono 300 jadi 900 sing sisih kono 100 pas 1000 wong ayu kok boyong nang Bandung aja kesusur Adarana Adarana aku pengen jeda kok se Bandung piye kae ana 600 ana 300 sing kono 100 kok se Bandung iki kok ana candi cilik mungkin iki candi apa iki iki mau setane kok ora guna ora kerja wae mau le wis kerja Bandung Bandawasa piye Jung kabeh iki ora ana 1000 Bandung Bandawasa kono 600 kono 300 sisih gene mung ana 90 sama Bandung Jung dadi kurang siji aku ora sida dadi bojomu Jonggrang ora sudi aku Bandung rungokno ya wong ayu piye Bandung pun kakang sewengi wis iso gawe candi 999 guru gari kurang siji besok ana ing pengging pun kakang pang bakal ganepi cacah 1000 ya wong ayu ora Bandung aku ora sudi dadi bojomu penjalukku ki mau 1000 Bandung pun kakang isih sabar wong ayu ayo ndak boyong pengging sesuk-esuk Jumbedheling Bagaskara Saketan pun kakang bakal ganepi 1000 wong ayu ora Bandung aku ora sudi dadi bojomu penjalukku cacah 1000 kok piye ora sudi aku dadi bojomu Bandung isih sabar wong ayu gelem apa ora dadi ora Bandung aku kok Jonggrang piye yen mengkono kenepe kok batu Bandawasa terus ngerogok Ayo to. nah niki pun iki gandeng patung karena ngerti duit lah sido tak lungi kowe ya Jak oh wis tak tinggal patunge gen dadi pating ampun diwaspadakaken sing dados patung nggih Mbak Liko ngaten matur nuwun nyuwun ngapunten matur nuwun Pak Camat luar biasa meresapi tenan wetinge yo jos yo pemain ketoprak sanggite iki apik dadi patung kaya mengkene gedene mau disemone Mbak Rini wingi 500 kok ora 500 kan yo pekewuh mulake dadekke candi ra ro apa-apa diwakilke kula pamerno duitmu kuwi Sampai recah. lumayan to itu ku bedah itu piro itu itu kulit itu patung meneng kok patung kok sing kerja aku kok patung kok ngomong kene cah cilik ki ora entuk nyekel dhuwit ki ora entuk ora ilok ngene iki kudune mlebu ning kotak amal kotak amal monggo sinten kang badhe ngiseni kotak amal niki pun monggo nek wani jikuken aku arep ngekeki arep jiko ya tetep rawani
Lagun jipuk garing jipuk wae lho. Yo, wanine wani ning kowe ndodok kok. Ora iso. Ora Mantap iso tuh, ngene mantap ora tuh. gitu. Mbakmu pitasu